kitab niki saking kitab Tafsir Tabari niki kula sinaoni amdan mboten sakwan niki kula sinaoni sengaja. Kitab Tabari dikarang sekitar tahun 290. Mung piyambake kapundhut itu 313 Hijriah. Dados sepuh sekali sebelum Imam Ghazali, sebelum Imam Haromen, nggih sebelum Imam Nawawi jauh. Namine Imam Tabari. Dados ngeten nggih kula crita niki tak niati taqarrub ila Allah. Cara pandang malaikat muamalah mbek pangeran niku benten-benten. Yen sing radi kacau nu namung malakul mauti, yo kacau tenan. Tapi yo hupi yo malaikat, mbok nyek yo kena ora nyek yo kena. Mangkeli yo malaikat, mbok dukung yo kacau yo ana kacau. Sampeyan ora protes kula, Gus malaikat barane kacau yo ora ilmu ne, soe ngono, soe malaikat. Allah niku gak ada keputusan teng langit tapi itu. Nah, Adam niku saking lemah. Lemah niku bahasa Arab tinin. Tin niku saged disifati lazim, nggih, mintinil lazim, lemah sing lengket. Riyen niku lemah nggih lemah sing kita tempati. Niku ngono tenan nggih, sanggep mawon ngenang jasane Nabi Adam. Malaikat Jibril itu malaikat sing cerdas. Iso ijtihad. Jika ketika diutus Allah, Jibril aku pekno lemah tak gegem, ape tak gawe Adam, ape tak gawe manusa. Bareng medun teng bumi, badhe diciduk di bekem Jibril dipendet. Jarene mak jare bumi, a'udzubillahi minka. Aku manggon bumi dikersakno Allah. Kok kowe ujug-ujug njupuk iku piye? Aku njuk perlindungan Allah saka kelakuanem ape njupuk bumi, njupuk aku. Jibril balik. Bareng ditakoki pangeran, "Jibril, aku kok balik?" Niku Gusti nyuwun perlindungan jenengan. Lah kula terus rawani nyuwun perlindungan apa? Jenengan. Jibril gak disalahno pangeran, perlu dicatat Jibril gak disalahno pangeran. Akhirnya Allah ngutus Mikail. Mikail malaikat bagian rezeki. Ya wong apian, malaikat apian. Mikail, aku ngomong Jibril ra kasil kowe jupukno tanah. Bumi ya pancet muni auzubillahi minka ora iso aku yo perlindungan Allah. Nak jasadku ora oleh kurangi. Fisikku ora oleh kurangi. Akhirnya malaikat Mikail balik. Ya ora entuk tanah kel. Ini nyuwun bawah jenengan kula ya rawani. Jadi intinya malaikat itu kena gertak dengan nyebut asmane Allah. Nah itu bukan muka nakir kena gertak. Ya aku kaulane Allah ndak kok siksa iku. Mau tak latih. Iki ana kitab. Bedue nyali, ngadi malaikat beda apa? Lah malaikat krodo kacau iku malaikat mati. Akhirnya Allah ngutus malakul mauti. Israil. Kan populer, dalam Israil itu populer. Jupukno tanah Israil ning bumi. Bareng bumi muni a'udzubillahi minka jabe bumi. Aku luwe a'udzubillah dikongkon kok gak kasil. Walane malakul maut iku mari perkara tenan. Dadi Jibril itu digertak Allah wedi. Mikail digertak Allah wedi. Bareng malaikat mati digertak bumi a'udzubillahi minka jare malakul maut. Aku luwe a'udzubillah dikongkon kok gak kasil. Tetep ae dijupuk. Lah Allah yo menengahe bener. Berarti awalane wong kok ora ono isi, ati goblok-gobloke wong Jibril diutus yo nurut tapi separo kan. Lho separo to nurut medun gak kadil go lemar nurut. Nurut napa? Separo. Mikail yo medun, nurute yo napa? Separo. Nurut penuh gak iso manusia. Mergo nurut penuh iku mesti gak rasional, kecuali malaikat mati, makanya dia gak tahu rasional. Ya nurut penuh boten mungkin, mergo boten napa? Hasil. Kula nate dikandani kiai-kiai kula sanate nganti Rasulullah. Misale sampean ngadepi wong kafir fair. Nah ana wong kafir iku kudu diperangi, piye wae nyembah liyane Allah lan nyirikno Allah. Dari sisi bahwa dia merusak bumi karena mensekutukan Tuhan, buat ajaran yang menyesatkan, masuk akal diperangi. Tapi kowe ilmu iki yo separuh. Separuh yang lain adalah kita menyisakan bahwa kafire wong yo biro dadi lha iku kersane Allah. Nganti ana rasul ana nabi mergo kon dadi dakwah ana ka wong kafir. Lah ini pertanyaan cerdas nek wong kafir mbok pateni gunane nabi mbek kiai apa wong kafir mbok pateni. Wong ana nabi ana kiai mergo ana wong dolim nek wong dolim entek. Ki pengiai ini sapa?
Jadi intinya kecerdasan manusia menangkap perintah pangeran separuh, kata Jibril itu mencerdas terus. Mergo berangkat nurut perintah Allah separuh. Balik, ya ini etika, gak mungkin. Kan malaikat punya aturan bersama, siapa saja minta perlindungan Allah maka harus kamu lindungi karena dia minta perlindungan Allah. Dan itu aturannya Tuhan juga. Makanya Jibril gak berani dan dia gak disalahkan Tuhan ketika Jibril gak kasil. Niku Gusti nyuwun bau reksa jenengan ndak kula trawani. Allah ya membenarkan. Mikael juga begitu dibenarkan. Bareng malaikat mati, pas bumi muni a'udzubillahi minka dijawab, aku luweh a'udzubillah, nak dikongkon ora kasih. Makanya kemungkinan malaikat mati juga sampean mesti kasih lho karena enggak ada pertimbangan. Cara malaikat mati kok Jibril ke pas ngaji gak gitu. Torugen pas melarat dijabut jasa akhir. Tadi itu. Kok pas mangan, lho melarat orang mangan kita pakai gak gitu. Saya yakin, tapi masalahnya malaikat mati mboten napa Jibril. Ora urusan, akhirnya mboten napa? Ora urusan. Jadi ini cerita istihad. Jadi jangan kira malaikat itu tidak punya istihad. Punya istihad. Jadi cara berpikir itu ya ada. Jadi memang ada teori umum malaikat itu ora tahu orang nurut perintah Allah begitu. Tapi ada istihad. Istihad ini sah. Mulane lewat ngaji iki kula nyuwun betapa spesialnya Adam. Adam niku digawe saking lemah. Sing libatno malaikat Jibril, Mikael. Terakhir sing kasil jupuk malaikat mati. Jadi pertama ke dadi turab niku panitiane malaikat mati. Nanti sok ben urusane sampean mbek malaikat nopo mati. Aku sing ngerti masalah nek. Ngerti nopo masalah. Kula nyentak niati tobat mbek Nabi Adam, wong kok menyerat nyalano sinten Nabi Adam. Ini tanggap sawalan mbek Nabi Adam, bagi sawalan mbek sinten Nabi Adam. Ini penting kula aturaken iki. Karena saya itu lama sekali berpikir, lama-lama, sangat-sangat lama. Ayat bahwa wa id qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Itu mulai zaman saya belum alim, belum tahqiq. Itu sudah yakin bahwa malaikat ini tidak Jibril, tidak Mikail. Pasti bukan malaikat papan atas, tapi malaikat kelas bawah. Karena tidak mungkin malaikat papan atas bantai pangeran raininya. Ini bantah ataj'alu fiha mayyusidu biasa. Cuma keyakinan saya itu tidak pernah mendapat pembenaran dari referensi kitab apapun yang saya pelajari. Tapi suwe-suwe kalau kepanggil, di kitab ini kalau kepanggil. Terus, ini kalau waca, ini kalau tulis tentang fotokopi ini. Wa id qala rabbuka lil malaika. Nggih tentang kopi tentang pinggir ini tulisan tangan kula. Niki Imam Tobari jelas-jelas nafsiri alladzina kanu ma iblis khosotan dunal malaika alladzina fis samawat. Jadi yang bantah, yang enggak loyal sama Nabi Adam itu bukan semua malaikat, bukan Jibril, Mikail, Malakul Mauti, tapi malaikat yang saat itu kelompok marga malaikat, kelompok kecil yang saat itu bersama sinten Iblis. Paham ya? Jadi lil malaikat temuriku boten Jibril, boten sinten Mikail, boten malaikat papan atas, tapi malaikat sing teng jaba ya pokoke malaikat-malaikat kelas bawah. Niku sing ora ikhlas kan sujud teng sinten Adam, padahal sing ngutus Allah Subhanahu wa taala. Nggih malaikat niki sing kula dedami sing sering kula nyak maksudnya nggih malaikat niki wong mbah-mbahku dimulyakno Allah dene ora trimo itu kan boten bener to malaikat boten paham mungkin. Tapi jelas malaikat ini bukan malaikat sing samawat. Niki jelas ya takbire alladzina kanu ma iblis khosotan dunal malaikah alladzina fis samawat. Mane teng mriki Imam Tobari ngendikan ini malaikat qabilah minal malaikah sing yuqalu lagum al-jin. Jadi satu marga, satu kelompok malaikat yang bisa dikatakan itu kelompok nopo jin. Niki penting nggih kula dadosaken mukadimah teng ngaji. Mergi ngeten nggih, terus dalam kehidupan niki nggih, dalam kehidupan. Saksi ini terlalu banyak. Jadi misalnya kados kula jenengan janten tak mangan sayur, mangan daging. Engkok sayur sing ditandur saking biji-bijian niku uripe teng tanah. Artinya kalau satu biji kedelai atau satu biji kacang sekarang tumbuh besar dan menjadi banyak itu pasti melibatkan unsur tanah. Karena barangnya cilik jadi akeh mergo ditanam di apa? Setelah itu menjadi gizi bagi kita, jadi darah, jadi macam-macam. Akhirnya manusia bisa berpikir.
Saat ini pertanyaan nih, manusia berpikir itu karena manusianya atau karena gizinya? Kalau sampai jawab karena manusianya, agak di gizi, ya mati tenan iso mikir. Kalau karena gizinya, pasti sebabnya itu barang-barang sing turobi. Gini ku saking nopo lemah. Sebab itu gue sampai alim gue ora kudu iman, nak dialek ambek tanah ku mungkin, dialek ambek watu nggih mungkin. Nak pancen sing ngajak dialek Allah Subhanahu wa taala. Karena kita dengan tanah itu ada bedanya. Kalau kita bisa mikir, kenapa tanah ada bisa mikir? Wong sama-sama materi kita dari nopo? Tanah. Sekarang darah kita coba dari apa? Dari asupan gizi dari tumbuh-tumbuhan atau hewani. Itu juga mesti melibatkan apa? Itu dulu ya logika tauhid kita. Nah, Jibril itu tahu betul kalau tanah itu punya tingkat loyalitas sama hukumnya Allah. Gini ku, dia ini orang iso. Nah, digawe Allah ngene iku ora oleh dirubah. Jadi Jibril dagem nyolong, nek ujug-ujug jupuk bumi, tak enake dhewe dagem wong aku digawe bentuke rata. Ujug-ujug kok kerok ya beboko mungkar, aku ora dadi elek. Maksudnya tetap jadi belang kan, diambil berapa kadarnya pun kan tetap jadi napa? Belang. Ora aku yo auzubillah, aku ora trimo. Jibril kawan. Mikael kawan. Lah kena malakul mauti. Wani, lane kula njoro ndingben ketemu malakul tak takok lho iso nekat tetep wani kuwi dari alasane. Aku luwe auzubillah nak dikongkon pangeran ora kasih. Ya bumi nyatane kalah kan, bumi terus menengah kan. Podo-podo adu auzubillah. Lah ini penting kalau aturan. Mun wal hasil akhire agam digawe. Bareng digawe. Ya digawe be pangeran dibaro 40 tahun iku nganti kering. Wong tanah sak genggam ae kena angin, kena srengenge kering. Dibaro pangeran 40 napa? Lagi dibaro mbek iblis iku dileboni kok ngarep kok mburi. Sangka cangkeme dileboni nganti dubure. Bolak-balik bolong. Bareng bolong mbek iblis digo dolanan ditiup. Bareng ditiup muni. Jare iblis, wah iki enteng, masih dadi wong pilihane pangeran sampean tep enteng, wong bolong kabeh. Dadi bolong digodhog dhuwit ya gelem wedokan. Ya wong bolong. Kok dino iku perkarane barang nopo. Lah nganti wong kok seneng dhuwit, mergo dhuwit iku pas digawe orang dicekel manusa jarung tak tahu jagung setan. Mulane setan paling akeh ning BI ngene tukang ngambung dhuwit sedurunge dicekel napa? Manusa. Dari kitab-kitab tak tahu. Bentuk takbir kodi ora roh jarene. Dari kancaku. Lho Gus, yo dhisik manusa lho, Gus wong tetep wae sing gawe manusa. Lampuk iso dhisik setan. Bapak ngetoke. Boten iki rumono tenan. Tapi pangeran itu gak ada, ya sajane ra iso diarani pemikiran, tapi gampang no istilah. Pangeran itu gak ada pemikiran. Nah, manusa sing lemah itu, duwe kelebihan itu, justru jadi kelebihan. Artinya nak gajah kuat itu wajar wong gajah, tapi nak semut kuat itu aneh. Sebab itu sing sangka lemah diparingi mbek pangeran ilmu akeh. Diparingi ilmu ada terus Allah dawuh ning malaikat. Nggih malaikat sing teng kelompok iblis wae nggih. Niku rungono tenan. Kowe iku sujud ning tanah iki sing saiki tak gawe Adam. Terus iblis protes. Gusti, bagaimana mungkin saya yang lebih baik, lebih senior, lebih pengalaman, lebih lama membaca tasbih kok kon sujud ambek ibasarin khalaq otahu min salsalim min hamaim mas. Wes sangka lemah, bolong, mambu, gak kanggo. Jadi wis ketok nek setan kurang ajar tenan. Wong pangeran ra tau marahi dekne sifate turok, sifate lemah, tapi dekne bisa sifati min salsalim min hamaim mas. Mergo dekne tau jajak. Bareng tenan dek pangeran lemah sing dhe sifat ada rongganya tadi. Niru ana. Sebab itu manusia itu masih sawangane rapat lah. Ini pada tubuh kita kan banyak pori-pori kan. Adekan didelok juga semuanya berlubang. Ini jadi saluran oksigen, saluran macam-macam. Memang manusia itu pasti berlubang. Terus kalian Allah disukani roh. Disukani roh terus sadar. Manusia sadar pertama ini teng kitab-kitab samawi. Niku bareng roh simaril jannah, buah-buahane swarga. Niku roh pas dugi surah. Dugi udel. Pokoke pas napa pangkale fasiden, pangkale paha.
nggih pas pangkale Pak. Niku wis kepengin ngadeg. Ape mek simari jannah, buah-buahan swarga. Terus Allah dawuh ngendikan khuliqal insanu min ajal, manusa iku kesusu. Iblis tambah seneng. Wong rong dadi wis bedigasan apa meneh nek wis dadi. Perkarane roh. Ora buahe napa? Akhire roh iku ra tok sikil. Mulane wong nek diketok sikile ku jek urip perkarane roh iku rong tok napa sikil. Ya nek umpama roh tok sikil lara kuwi agar keketok sikilem mati. Lha iku pengen. Dadi gawe kliru wae cara menungso bener cara pengiran. Perkarane klirune Adam iki dadi apike menungso. Lah sampe tak kelegus kok ora pas tok dadi tok wae. Wis budi. Lho kok kebayang menungso das tok urip malah repot. Lho iki malah bahaya. Umpama tok ndak terus wis berdigasan kan roh tok staf. Gak ana kemungkinan sale Mustofa diketok. Urip. Ngeri kan? Lah nek nganti tok sikil kan lumayan iki kita apa? Awak. Kita awak. Niki cerita tentang kitab niki, ora sing iso ngaji diwaca iki. Dadi walhasil ketika roh niku dugi surga niku Adam wis kepengin njupuk si Maril dan terus darane kesusu. Khuliqal insanu min ajal. Wong iki rumono tenan. Iblis tambah pede. Barang iblis tambah pede, tes-tesane pertama mbek Allah. Kowe kepengen roh, kenapa Adam ini tak anggap lebih baik ketimbang Anda? Anda malaikat yang bersama iblis. Anda jangan membayangkan ini malaikat kayak Jibril apa Mikail. Saya mulai dulu sebelum alim pun fatwa demikian. Cuma kalau rata roh takdir, gini begini kalau roh takdir. Artinya yakin betul kalau itu dawuh para ulama. Akhirnya malaikat raiso. Lah di antara nama sing disebut Allah, sing diulangno Adam itu mulai hatal qas'a. Jenenge mangkok wae diurang. Mungkin Adam wis tau diwarai pesawat tempur barang sing film ngono. Ono diwarai KPU Mahkamah Konstitusi barang. Semono diwarai kabeh jeneng ku napa? Diwarai. Akhirnya setan ora iso. Ketika kelompok malaikat sing ra iso, malaikat sing bener. Ya balane iblis tapi sing bener iku langsung ikrar subhanaka la ilma lana illa ma. Kecuali iblis. Satu ketua malaikat yang tidak mau bilang gitu. Mulane darani balasa ablas. Ablas itu sing terputus saka rahmat. Nak dimubala kono dadi napa? Iblis. Mulane ning Quran fa idza hum mublisun ablasa yublisu iblis maknane napa? Terputus saking napa? Rahmat. Hatta idza dadi ublisu. Dadi ublisu mubsilun niku maknane napa? Ablas. Iblis niku maknane napa? Terputus saka rahmat. Akhirnya Allah nganggep malaikat sing sitok iku sing jenenge ketuane iku wae. Disebut Allah iblis. Mbok sampean ben paham. Nang ngono iblis mek malaikat iku ya sejenis. Cuma khusus sitok iki wis dicap ambek Allah jenenge napa? Iblis. Terputus saka rahmat. Mergo dekne ngrasa luwih mulya timbang. Lah ini yang perlu dicatat begini. Ternyata mulyane Adam itu ora krana amal, tapi krana ilmu. Ini kalau maca teng kitab-kitab niku ngeten, iki rumono tenan iki nek sing sampean ora pati alim. Ben kepengin alim. Nek wis kadung alim ya ben tambah alim. Mesti ngerti, ora kudu alim banget ngerti. Ngeten misalnya. Malaikat itu kan di langit. Ketika mereka membaca tasbih, merasa bahwa saya ini sudah mewakili hamba Allah yang baik karena saya sudah membaca tasbih. Karena kita tahu pangeran, ibu sing liwat gubedi ning bumi kok. Adam sejawab, niku dinosaurus gitu. Sing kita iku apa? Gajah. Sing cilik apa? Tikus. Niku apa? Semut. Nah, terus Allah takok ngeten, bareng malaikat ditakoki kan, ambiuni bi asma'i haula in kuntum napa? Sadiqin. Saya malaikat itu jenenge apa? Enggak tahu, Gusti. Itu jenenge apa? Enggak tahu. Itu jenenge apa? Tidak tahu, jadi sungai ora roh, segoro ora roh, iwak teri ora roh. Jenenge apa ora roh? Soale roh kene iku apa jenenge rambut ini? Ora roh kabeh. Nah, mboten iki ben roh sampean. Engko terus sampean ngerti nak Mbah Madam hebat tenan. Nah, iso ya kowe katut hebat, nah iso. Lah lalu tadi pertanyaannya begini, ini tak warai ilmu logika sing Qur'ani. Tadi malaikat gugat Adam enggak layak mimpin kan karena enggak layak jadi khalifah. Mau maknanya khalifah kan pengganti Tuhan mengatur bumi. Lalu kalau maknanya khalifah kan
khalifatullah fi ardi kan artinya mengganti hukum Tuhan. Terus jarene pangeran dawuh pangeran ning malaikat. Wong jenenge wae ra ono. Kayak berarti ra ono kebutuhane. Ya mboten ngerti. Apa meneh mimpin wong jenenge wae ra ono kebutuhane apa mimpin. Kan ora iso. Artinya ngene, awal wong iso mimpin iku ya roh sih. Lagi roh pantes mimpin mergo roh polane roh. Solusine ge roh polane roh probleme terus roh napa? Solusine. Malaikat itu parah tenan jenenge wae ora ono. Ya, akhirnya misalnya roh rugen kan, niku nopo ora roh iku wong lanang, butuh rabi pegatan lah yo rabine ora roh. Lah ada roh, oh niku lanangan, mesti butuh itu. Nah elek untuk elek butuh kan. Kowe ora roh. Kebutuhan nopo? Malaikat itu jenenge ora roh apa meneh? Artinya malaikat maca tasbih lah, wong ora roh kebutuhane wong kok dadi khalifatullah piye wong kebutuhane wong iku. Akhirnya intinya ngene, wong pertama gagal mimpin, itu mergo arah roh. Agar serah roh itu gagal. Mbok khusyuk sudah langit gergak ngalim, itu serasa jadi ulama Islam. Bisa jadi orang soleh, tapi nak ulama itu rasa orang roh. Orang roh kan berarti orang roh. Yang orang roh kok pakpok, orang roh kok pakpok. Yang gua ada tuh misalnya wong soleh puluhan tahun terus pakpok, dunia itu rusak. Perkara ini kakean maksiat. Jadi maksiat itu sopo. Terus rencana rusak bumi, rencana lo pangeran, rencana mbok piye-piye dan rencana akhirnya itu rusak. Ulama lebih stabil karena dia tahu memang sebab dunia rusak akan maksiat. Tapi ulama ilmunya kan yo separuh campur separuh. Gedeng maksiat mergo diutus Allah. Tapi kok bumi rusak ya seneng aja sesuai rencana Tuhan memang nanti mau dirusak. Lalu ulama kan orang masih kok tenang-tenangnya sesuai rencana Tuhan kan apa dirusak. Lah anak soleh dirusak kan gak pas. Mulane ulama itu wong paling bingung gak tahu ulama alim fatwa PD. Ilmunya akeh bener. Ya kok Jibril mau kongkon yang urus separuh. Bareng aturan malaikat gak boleh melangkahi atas nama Allah. Bareng bumi istiadah billah. A'udzu billahi minka digertakne kok tenan mungkin. Jibril lah ora cukup. Niku nyun bangsa jenengan. Niku pengapesane kula. Berarti kan nurut separuh ijtihad. Mikael ya nurut separuh ijtihad. Kan masalah Israil itu ora tau ijtihad, ora tau ngaji dulu mesti mboten nate nopo. Kita akhirnya kasil ora tau ijtihad. Biasanya terapati ulama itu nak fatwa itu atau ijtihad, malah kasil terus. Orang tahu nopo,